Wis tinggalan, Dik, tinggalan kono sampean ono perlu. Engko tak trimone. Yo sik Mas nggak status. Status apa? Info PL. Info PL, Iya. info pura lanang ngono. Iya lho iki kan. Sik tas nggak status info PL. Seri langsung ngomong lo arekku jan kewercep kok. Marek kancane ngono ku, Dik. Paling yo HP-an ambek ngenteni kancane nggih status koyo ngono, cek dijak. Budal, Dik, tak trimone, Dik. Kok iso lu mulai saka komik. Ngono ku lak kancane ngecoli. Sampeyan kok mulai dingai jangan lompong apa ora? Juga Mas. Oh iya, Dek. Sampeyan kan tak pengin mangan jangan lompong. Sampeyan ku lek luwe nge-grab koe. Terus tagihannya ku ngerume ku tagihannya kirimin aku tak bayare. Ngono lho dadi wong wedok ku los paket terus teko tulen bendino ngono gak dawa umure. Ngono lho sing ngomong. Bogang iku nguri bojone ora genah, nguri bojone boros. Buktine bojoku boros paketan bendino teko karaokean bendino, dhuwitku ora entek. Tambah aku sugih. Ngono lho, wong malah lek bojone ngirit be omahe ora tau trimo paket, ora tau karaokean, ora tau ngijoli mik. Cepet tuwek. Nang di rumah sakit ku akeh wong wedok nom-nom iku. Sing rambut wis putih, kriting arang-arang. Ku gara-gara tekanan teko wong lanang, metu diluk gak oleh. Nrimo paket siji dilok-ilokno. Ngono ku lho, ngene wong gak iso sugih.